Mas Bajol. Apa sih? Aku iki lho, pengen pental. Lho, aku lho pengen nak. Pental apa? Pental apa mbak? Pental sing enek ndake loro. Lah, kuwi aku pengen kuwi. Gak bahaya ta? Ya enggak. Enggak lah. Gelem apa ora? Bahaya. Si jedang. Si jedang purun apa ora? Gitu jawaban ayo. Nyok wis. Nyok. Dintekne ndak apa-apa? Oh gak apa-apa ya wis. Gak apa-apa lo Zin. Apa ya si jedang ya. Cak Bajol. Dalam. Pentolnya di WN aku sih kelas lo ya. Nyok. Eh? Nyok. Mana oke. Bojoku mateng telung bulan, bendino ngiler jarine ngidam. Sak njaluk iku tuh keturutan, iki nyidam opo kesempatan. Yo wis cah ayu, bojoku sing ayu.